Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nazalu mongko ing dalem marikalane wis padha mampir, wis padha mandheg sapa arifin. Arifin iki nggih maksudnya orang yang punya akal iki kemarin tuh. Di kronologine niku diiklal saka awal, dikronologikan dari awal bahwa orang-orang yang cerdas, yang arifin adalah orang yang lebih seneng, lebih marem mengambil, mendapatkan sesuatu yang abadi, yaitu dari akhirah, daripada sesuatu yang sirna. Gini urusan dunia. Cara di iku wong cerdas. Kira panjenengan duwe anak ngalim atau duwe mantu anake dipek wong ngalim, wong ibadah, zuhud, tapi beluarat. Karo dilamar wong sobuge. Cuma ya ora iso apa-apa, ya ora makrifat tapi sugih. Kira-kira milih ndi kira-kira? Kuwi seneng ndi niku? Lek akil milih sing akhirat daripada sing urusan dunia niku lek akil. Kan tanyakan kepada kita ini berarti dunia akal ora ngoten tok, normal apa ora ngoten ya. Nggih. Sekarang kita bisa ibadah istiqomah, bisa poso tapi meluwarat. Karo ora patah iso poso, ibadah ya gur fardu tok, tapi semuge seneng ndi kira-kira. Kayak ngoten tok. Lek wong akal fal akil mangkana bima huwa abqa afrahu minhu bima huwa yaf. Nah, kalau orang yang cerdas mestinya lebih suka, lebih gembira, lebih bahagia mendapatkan sesuatu yang abadi daripada perkara yang sirna, yang rusak. Tapi maaf, hal ini tidak bisa diterima hanya dengan ungkapan. Itu panjenengan jawab, gue kula milih sing ibadah, kula milih saged poso walaupun ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa. Kula milih saged jamaah daripada punya harta tapi gak bisa jamaah. Itu tidak bisa diterima hanya dengan perkataan, tapi ada bukti. Sebab ketika dia betul-betul dalam hatinya mencintai sesuatu yang abadi daripada perkara yang sirna, ini akan cahayanya nampak, cahaya yang ada di dalam hati ini akan naik. Naik itu memancar, kelihatan dalam lahir. Lah wong bunga niku mangka ada memancar. Sampean katakan aku susah. Lha wong ketoki pringas-pringis kok susah. Wah aku seneng tapi ketoki nglenteru gak bisa. Jadi senang dan susahnya itu kalau dia senang dengan perkara yang abadi, ini akan nampak dalam bersinar. Kesenangan yang ada dalam hati itu akan memancar, yang kelihatan di dalam anggota badannya, auranya kelihatan. Di antaranya auranya ini apa? Yo ketoke lek oleh aku akhirat iku seneng. Lek oleh dunya jengkerut. Kenapa? Iki ganggu ya kalian ya, jengkerut. Kalau oleh dunia seneng, kelangan susah, iki jelas.
Walaupun saya milih akhirat, siapa percaya wajahmu telah menunjukkannya, kan itu ya. Nah, dalam raut wajahnya itu paling nampak, ngerti lho. Nah, niku alune teng ngriku napa? Tandane teng ngriku. Jadi makanya orang saya milih akhirat, cinta akhirat daripada dunia, siap mati dari sini. Wes gak bisa dianukan ya. Nah, itu gak bisa dipercaya dengan omongan itu, tapi kediri kota ini sing jadi nyata nih. Kecintaan yang ada di dalam hati ini akan memancar. Puntalah panjenengan nangge sapa ae, kowe cinta apa ora? Boten. Niki ora usah ditekoki. Sudah kentara kan ya. Sudah kentara dalam wajahnya nih. Oleh orang makanya wong-wong sing ora duwe SIM ngono iki langsung karo polisi dicegati lagi ketok wajah. Gelagate barang wis ketok, pucete wajahe pun kelihatan ngoten lho, pangkan. Jadi bisa begini nih. Jadi cintanya pada perkara yang abadi itu pasti akan memancar. Nah, makanya cara kamu kediri kotane sing jadi nyatane bukan omongan. Omongane kabeh niku ya. Kepengin ayo Bu cinta akhirat, cinta Allah, cinta habaib, cinta di sini ku jeneng omongane. Jadi gak perlu kita lihat ini akan memancar dan pancaran itu akan dibuktikan dengan gerakan sehingga ketika dia mendapatkan urusan dunia dia akan tidak mereken, akan berpaling. Wah ini perkara sing marakno dadati aku, dadati niku menghalang-halangiku, sehingga dia akan tinggalkan urusan dunia dan bekal apa itu namanya kendaraan berupa cinta tadi ini bisa mengakibatkan terbang. Nah ini kendaraan yang bisa dijadikan terbang itu yang paling kuat, yang paling hebat adalah kendaraan cinta. Gak enak pun. Sampeyan sengaji kaya ngeten iki dikene, bukan karena mobil, bukan karena kendaraan apa. Bukan karena jauh, bukan karena dekat, tapi karena ada rasa cinta ngaji. Lek gak enek cinta wis salah. Cedhek ya moko. Nah, ini lho krana menok mahabbah niku lho iki mahabbah seneng niku Bang, seneng karo akhirat niku men. Iki jadi kendaraan, jadi matiyatun azmi sebagai kendaraan yang bisa apa itu namanya mengantarkan dia terbang. Makanya orang-orang dulu silaturahim walaupun jauh-jauh gak ada kendaraan bisa datang. Karena apa? Punya kendaraan rasa cinta. Zaman dulu pengajian itu bletok-bletok nggawa pitrumah teko wado melaku sampai pirang-pirang kilo jalan. Rono nguber Kiai Yasin Yusuf. Duke iku saking cintane wis salah. Mbok liwat nek kuburan di lalui. Lho kenapa? Niki lho. Fama salat mati ya tu azmihi la yakiru qararaha. La yakiru qararuha. Karena rasa cinta ini dia tidak betah untuk diam dulu, tidak betah. Ingin berangkat terus. Nah, makanya walaupun tidak ada kendaraan tetap datang. Ngono kendaraan disiapi wis gratisan ya ora berangkat ngono era rasa gak ada rasa cinta. Loh, ini bukti daripada panjenengan kalau cintane niku teng niku. Makanya kalau saya cinta akhirat, cinta ilmu, ya ora usah muni lah. Gak usah muni, kita diam saja itu sudah terbaca. Bela Quran. Bela Quran kita gak usah ngarani bela Quran kita ngaji mulang Quran dan saya kurang bela di Quran ngoten niku ya. Lah terus kita mulang urusan agama, ngurusi agama kok kurang bela agama, ora usah kita
mari kita berjuang bela agama, ora usah ini. Akan nampak gitu ya. Nanti loh, niku akan kelihatan, akan terpancar dan akhirnya dengan cinta yang semacam itu bisa terbang. Tidak mungkin akan diem, ini tidak mungkin. Tidak mungkin, tidak kuat. Lek diem nggak berangkat, jelas gak ada cinta. Ngono wae penak pun. Jelas. Makanya hal ini kita kalau jamaah, barang itu kita menang ini gak kuat, akan berangkat. Apa saja yang menjadi halangan dia singkirkan semuanya. Gak mau berterminal alias parkir, terus jalan sampai pada tujuan. Jadi ku bisa tol unsi ila an anakhot bihadratil qudsi wa bisa tol unsi, sampai dia harus berhenti di tempat penyibaan. Panibo itu tempat penyowanan datang Allah Ta'ala. Sedangkan ya sedikit tempat ngaji, lagi tempat di masjid, tempat ibadah. Berhenti ini nang kuno. Mulanya buat yang ditibai berhenti ini nang kuno. Nah setelah nang kuno, akhirnya dibuka pintu hatinya. Setelahnya dibuka, akhirnya bisa berhadapan dengan Allah, dengan yang didatangi. Terus maliso mujalasah, akhirnya hadir. Terus setelah mujalasah hadir, terus bisa jagongan dan bisa melihat musyahadah, dan terakhir bisa mutola'ah, bisa melihat. Niki rangkaian dari rasa cinta tadi. Kalau seperti itu akhirnya fasyarat al-hadrata ma'sasa qulubihim. Hadir di hadapan Allah merupakan finishing hatinya, tempat berteduh hatinya. Niki maksas niku maknane kan susuwe manuk. Dicara manuk tempat nyusuwe nek ngono iku ngoten lho. Ilaiha ya'bun wa fiya yaskunun, dan akhirnya dia hanya dengan hadratul ilahiyah dia diam, dia tenang. Makanya ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Siapa yang zikir kok ora pati kerasan? Zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imame iki turu piye? Gak mari-mari. Imame lali apa piye iki kok terus ae. Gak tenang niki berarti gak ada sukun di dalam zikir, gak ada tumakninah di dalam zikir. Kalau tumakninah itu kadang sampai satu malam gak terasa. Nah niki sing yaskunun, lek mau menang omah niku pirang-pirang dina nang omah kan gak kerasa. Tapi kalau pergi berapa hari saja sudah terasa. Nah, karek ngoten. Makanya orang yang bahagia itu orang yang lebih sering di rumah daripada di luar. Nah, kita sering di rumah apa sering di luar? Dalam hati kita sering di dalam hati zikir apa di luar zikir. Kalau sering di luar berarti kalah karo bekecot. Bekecot itu selalu membawa rumahnya kan ngoten lah nih. Masa kita terus pergi terus. Fa idza nazaru ila zama'il hukum al hukum al wajib alaihim. Ketika sudah temurun, sudah berhenti pada hak yang diwajibkan ila sama'il hukuki maring pira-pira hak kang dhuwure kaya langit. Al-hukm al-wajibati alim ngatasi arifin inta mukhalatatil khalqin dalam marikalane campur makhluk asyabiyati kang serupa bisama bijami isu ubatil irtiqai kalawan jamek angele munggah ila kulli ila kulin maring
niku ila kulli ardin maring ila kulli ardil hududi ila kulli ardil hududi maring dum-dumane temurun kang kaya dene bumi ai hududi angkusihim tegese bagiane awak dhewe ne arifin alati kang tulabisuhum kang nggoni apa sih khudud ing arifin wayak sulan hasil lakum kedhe arifin apa alirtikaku munggah biaklan khudud asabiah bil ardi apa al-irtifaku al-irtikaku apa al-irtikaku mudun biaklan khudud asabiah bil ardi bijami sunatin istiqrari kelawan jamek gampangi netep ala kulin fabil idni wa tamkin ya fabil idni maka kelawan dan idni wa tamkin lan tamkin ai la bisyuhud la bisyahwatihim ora kelawan syahwati arifin wa muradin lan karepe arifin wa ila falau khuyyiru baina maqami fi tilkal hadra wa khuruj minna ila mukhalatatil khalqi lam yahtaru al ibqa minhum fiha. Jadi ketika dhek niku diturunaken kali Gusti Allah maring makhluk, dicara gampangan karena diwajibkan bergaul karo makhluk, diwajibno nglayani maring makhluk. Niki padha karo didukno sing asale wis teko munggah, wis anteng, wis kadung penak zikir, wis kadung penak sowan di hadapan beliau terus kongkon mulih. Kongkon mulih, kongkon ngurusi anake. Kon ngurusi tanggane sing lara dan lain sebagainya. Niki sing dimaksud ketika dia itu sudah keluar kepada sama'il hukuk hak wajiban sing wis dhuwur banget kewajiban mereka ketika campur karo makhluk sing padha karo langit. Artinya gimana? Jadi campur karo makhluk niku derajat sing tinggi, derajat sing dhuwur. Karena khairun nas anfa'uhum linnas. Diperintahno mulang, diperintahno memberi petunjuk kepada manusia. Cara Rasul diperintahno untuk menyampaikan risalah. Terus mudun ila kulli ardil hudud ay angkusihim, nanti malih ngurusi bojo, ngurusi anak, ngurusi santri. Ayatul bisuhum wa yaksulu al-irtiqa bihim asabiya bil arti bijami suratil istiqrar. Sing akhire mudun nangge bumi niku nangge apa namanya keluarganya, nangge santrine sing kaya dene bumi dalem penake meneng. Nah semuanya itu karena dengan izin dan tamkin sangka pangeran, bukan karena keinginan. Ngeten. Jadi kalau dia disuruh ngajar bukan karena keinginan ngajar, tapi memang krono perintahe pangeran. Dia duwe pondok ora krono duwe pondok kepingin duwe pondok kepingin adek pondok, enggak. Itu malah justru tugas berat karena diperintahno karo pangeran dengan kepeksaan. Makanya kalau dia itu nyambut gawe ya karena itu kewajiban, betul dan jenengan. Mulang ya karena kewajiban. Nah niki wabil itu wa tamkin wa bisu syahwatihim ora karena kepingin. Makanya ndak ada aku pengin duwe pondok gede, kepingin duwe sekolahan, kepingin duwe santri akeh. Lah itu jelas itu bukan orang yang apa itu namanya akil, karena itu hanya senang pada perkara yang sirna itu lho, perkara sing fana. Loh, kok kiai kok duwe santri kan
beliau punya santri ngurusi kaya ngoten niku bukan karena kemauannya, bukan karena syahwatnya, bukan karena muradihim, karepnya, tapi karena setelah sowan nang Gusti Allah ditugasi kongkon campur karo makhluk. Makanya kita gak boleh seudon dengan orang-orang yang lho itu kok ngurusi dunia, kok ngurusan gak, itu jangan kita suudzon. Mungkin itu ya karena sekedar perintah niku lho. Nah, mulane kalau yang semacam itu enggak ada rebutan santri ya ora enek. Rebutan dunia ya ora enek. Ya semuanya wayu siruna ala anfusihim selalu ngalah. Kenapa? Karena dia nang dunia campur karo makhluk ngurusi santri bareng niku keterpaksaan. Kabil idzni wa tamkin. Ngoten lho. Wa ila ora krana syahwat, ora krana bil idzni, falau khuyiru moko lamun den kon milih sapa arifin. Baina muqamihi ming dalem antarané netepine arifin fitil kal hadra ing dalem ngersunu pangeran. Dadi wis kon wiritan ae. Wis ora enggak datang pada makhluk, gak mulang. Gak punya santri, gak punya madrasah, belas gak disopot tamu, gak enek tamune belas, ora direken wong. Kalau dipukon milih antarane nangge kaya ngoten niku tapi gak iso anteng nang pangeran, karo milih, karo metu nangge makhluk wal khuruji lan metu minasange khatra ila mukhalatatil khalqi. Maring campur makhluk mari kon nemoni tamu sak pirang-pirang kon nambani wong kon jawab masalah kon mulang barang ngoten niku wal khalqi lam yaktaru umpama kon milih gak milih sapa sih arifin illa bako aku maning tetepi arifin via ing dalem hadroh umpama kon milih serasa mulang Gusti penak ngadep dateng panjenengan tok krana apa kadung anteng karena sudah menjadi susuh mengapa ini menjadi tempat bernaung wis penak. Makanya ketika si Abu Yazid disuruh pulang suruh ngajar niku bengok-bengok Abu Yazid semaput. Kalau durung kuat dhek mudhun, makanya dungane Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Masuke bener, mudune bener. Lah kita urung masuk. Lah wong mudun niku, wong metu niku mergo wis mari masuk. Lah kita belum pernah masuk ya ora iso metu. Berarti apa? Yang kita lakukan semuanya berdasarkan keinginan jalur pangeran. Campur karo makhluk berdasarkan keinginan, rapi berdasarkan keinginan ora krana ben apa niku mlakoni perintah pangeran niku ora. Lha teng niku. Bedane ngene kaya diumpama mulane saka niku Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani qaddasallahu sirrah niku katai wiritane niku malah ngrewangi orang-orang desa ngoten golek kayu. Ngendangi wong loro. Wah iku urusane niku namung bantu-bantu nangge tangga, bantu nangge dulur-dulur ngoten. Padahal beliau niku hafal kitab pirang-pirang niku. Lah terus tak ngerti kali santrine, lha panjenengan kiai kok malah senengane ibadah sing kaya ngeten iki ya mboten kados kiai-kiai liya wis wiritan mawon. Cara jawabe ngeten nek cara saiki ini gundulmu iku. Sapa sing ora seneng ngadep nang pangeran? Sapa sing ora marem ngadep nang raja? Gusti Allah niku rajanya raja. Saya marem seneng nang kono, sateruse seneng. Tapi benakku syawat ditimbali didhawuhi kalau anakku luwe. Golekno pangan. Kalau anakku loro tambah nono. Didhawuhi ngono terus ya ini. Lah iki aku terus madhep panjenengan mawon Gusti wong pras disempar aku.
Lho tekriku lho. Ah mulane Gusti Allah dawuh ana jaiun lam tasbak ni walam tut imuni ngaku luwe awakmu ora gelem gak imangan wa ana dhama'anaku luwe ngelak walam terus kini awakmu ora gelem engke ngombe aku wa ana maridun falam tauni aku loro kowe ora gelem ngendangi lho berarti walaupun kita repot, walaupun kita niku seneng ibadah, tapi dulure lara kon ngendang, ya ngendang ngono. Walaupun sing penah ya ibadah mawon, wiridan mawon. Karena apa? Pabitene. Kowe dikongkon ngendangi. Aja terus gak ngerti apa-apa. Paham mboten iki? Makanya kalau sudah mentok rono iku malah justru dibalekno meneh karo pangeran. Didisorno meneh. Kaya pari niku lek wis ana isine plek malah mentelung maneh wisan. Tapi nggih ngoten karena dia sudah kadung di sana. Setelahnya pulang hanya badannya yang bersama makhluk. Hatinya tetap di sana. Ngoten lho ini. Nanti badannya nambani uang, badannya mulang dan seterusnya, tapi hatiku tetap di sana. Makanya kata artis India ini, kau bisa memiliki badanku, tapi kau gak bisa memiliki hatiku. Gitu ya. Hatiku tetap miliknya Allah. Hati ora krono tamaluk blas. Karena niku gak butuh dunia, gak butuh apa seperti Syekh Hasan Asyadili Qaddasallahu sirrah di dalam kelihatan dohirnya bondone sak pirang-pirang, tapi ketika ada orang sowan konconi aku santrine konconi padahal konconi niku mluwat niku sing terkenal dengan wali Batok wonten kitab Majalis Susalian. Iku malah ngelokno. Piye kiaimu kepanggah kubut dunyae, lho ngoten lho. Padahal dhek niku sombong kok ngarani wong melarat kubut dunya iku napa lho. Karena itu ukuran masalah punya harta dan tidak lah sing melarat niku gak duwe apa-apa blas cuma duwe bathok. Tapi ketika bathok ilang dhek muring-muring, susah mulai ikate golek pangan, golek bathok. Dan ini kan diarani kubut dunya. Lah Syekh Hasan Asyadili sekalipun toh sepirang-pirang ini titipan kok pangeran tugas saya gak sama sekali gak senang itu gak merasa memiliki. Makanya siapa butuh ya dikasihkan. Ya teng riku. Niki jenenge khuruj sangka pangeran dengan sidqin. Lah dari awal wau naik dengan rasa cinta akhirnya sampai melayang sampai kebuka sampai tahu. Sedeng nang kono tahu malah didhawuhi ngene iku rono. Waduh. Abot iku punane kongkon mudhun iku abot sukoba. Tapi itu perintah ngoten lho. Mulane kok kaya ngenten iki gak ada seneng haji karena kepingin mboten enten. Kenapa kaji? Aku kepingin gak ada rasanya. Kenapa? Tugas. Tugas ngoten tok. Karena atine wis kadung enak teng mriko. Lah, yang tentunya untuk mendapatkan supaya kita bisa keluar semacam ini iki mlebu dhisik. Mlebu dhisik bagaimana terbanglah. Nah, cara ini terbang bagaimana? Katanya terbang itu tadi senjatanya atau kendaraan yang paling efektif, yang paling keras digunakan terbang adalah cinta. Bagaimana saya bisa cinta? Ngurasa cinta-cinta ini kae. Nah niku kali Gusti Allah diwenehi dalan. La yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Wis telah kawulaku sing gelem terus menerus nglakoni kesunatan
Lek salat ya aja fardhu tok. Nah, tambahi rawatib. Ya salat witir. Salat duha. Terus setelahnya salat ya aja lamcing. Terus kalau apa itu namanya infakkan ya jangan hanya zakat saja. Kita berusaha untuk sedekah sunat. Poso ya aja sing wajib tok. Lah ngene. Kalau la yazal abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbah, akan dicintai Allah. Nah kalau dicintai Allah pasti akan cinta kepada Allah. Nah, mulai untuk mendapat kesana Gusti Allah kayak konsep dalam diskusi semacam itu bodoh kalau dalam Quran. Dalam Al-Quran didakwakan in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum. Kalau kamu ingin cinta kepada Allah, kata Rasul, in kuntum tuhibbunallah, kalau ingin cinta kepada Allah, fattabi'uni manut maring ingsun. Aja manut sing nggo tok. Fattabi'uni. Golek wis fattabi'uni yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kamu. Kalau Allah mencintai kamu, kamu akan cinta kepada Allah. Kalau kamu akan cinta kepada Allah, punya kendaraan, punya pesawat, betul ya? Nah, ini modalnya apa? Gini kau cinta, dengan cinta kita bisa terbang kemana-mana. Mungkin tuh, merasa cinta karo menungso mbok kemanapun akan ku cari ini. Sampai mati pun akan ku perjuangkan ya. Ya pun main nang pangeran. Namun kalau cinta nang pangeran bisa tekan nang pangeran terus. Ini keman mari mufatahah. Terus mari dibuka, mari apa itu namanya mufatahah, terus mubacahah, mari muwajahah, muhadasah, mari muhadasah, musyahadah, mari musyahadah, mutolaah, mari mutolaah wis santeng nang kono, sedeng anteng dikongkon mulai tugas, bukan kon mulai kon tugas. Ngoten lho. Tapi wis beda. Nek mau karepe nang dolanan iki tapi iki merupakan tugas, ngoten lho. Bukan karena kesenangan. Lam yaktati umpama dhek niku dikongkon milih antarane tetep nang pangeran wis ora duwe santri, ora duwe dunya, ora duwe apa tapi iso madhep terus daripada punya santri sak pirang-pirang, tentu lam yaktaru illa baqa'ahum, ora milih kejaba tetepe arifin fi'in dalam hadrah walilah lama amaro dalam marikalani walilah karena arif kunam yaktar lama amaro dalam marikalani perintah sapa Allah Bayazid. Dan iki ketika Bu Yazid niku wis kadung madhep nangge beliau maro diutus kongkon mulang. Nah iki diutus kongkon mulang abil khuruji kelan metu ila irsyadin nasi maring nuduhaken menungso soha mengko bengok ini dikai santri dikongkon berjuang langsung bengok beliau nangis sayhatan kelan bengok azimatan kang agung. Masya Allah. Mulane ketika berdoa kepada Allah, kula niku enggak ada kanca sinten Gusti wonten surga. Kancamu jenenge iki, alamate iki. Dipadosi niku sampai perjalanan 6 bulan lebih. Digoleki. Napa 1 tahun napa ngoten. Setelah ketemu masuk ke desa ning ngriku bingung. Tekok wong iku kabeh heran. Abu Yazid ketoke tiyange suci, tiyange bersih, cara kiai kok goleki wong iku. Padahal tiyang niku kondange ahli ngombe. Ahli mabuk bersama dengan anjal-anjal karo anak pang ngoten niku. Wah, akhirnya bingung Abu Yazid. Terus teko iso. Lah saniki tempat enten golek ngeten ya menten iki sampean tingali ten diskotik nriko biasae. Waduh.
mamang terus Abu Yazid ngipiku iki apa iki? Apa sok setan? Tapi gak lah, jelas merah. Terus akhirnya moro ketika lagi diskotik melihat orang tersebut, yo moro mabuk-mabukan, Abu Yazid akan pulang. Waduh keliru, setan kayak gini, setan. Lah katanya pulang langsung dibengoki karo tiyang niku. Hei Abu Yazid, kena dia awakmu. Golek aku pirang-pirang tahun, pirang-pirang wulan ketemu lho kok malah katene ngalih ngono. Waduh. Nah ini saya tadi yang kayak kata dia mabuk ngoten niku. Waduh. Keren nih. Maro mumet terus langsung diceritain lho Abu Yazid ngerti ya. Iki tukang mabuk sak ngene iki kabeh iku asale 100. Saiki karek 20. Iki saiki bagianmu, tugasmu. Terus ditinggal ngalih. Lho ngerti gak nek. Lho niku lho, kongkon moro ngene abot tadi lane. Terus tinggal ngalih terus diiket kenal no. Nek iki Abu Yazid omahe kene-kene. Wong 20 niku langsung tobat pun. Loh, tengeri ku lho ini. Jadi kita ini mulanya aja suruh dari delok wong delok sangka luarnya kita nggak tahu. Nah, kata itu nggowo, ada tukang nggowo, gak melok-melok nih kok praktek lho. Masya Allah. Mulanya ketika Abu Yazid ketika diperintahkan itu bengok. Aduh, posaku aku campur wong ini posaku kayak gini. Tapi tugas ini. Anakku luwe kayak mangan, anakku loro kan, anakku kesasar kayak lho, tuduhno. Ayo pula diganggu ngono. Masya Allah. Akhirnya, faqala Allah Taala malaikati mari malaikat Gusti Allah. Rudu alayya abdi. Balekno dhisik durung kuat iku dereng kuat. Makanya Abu Yazid ketika niku bengok-bengok di pertama kali mendapatkan tugas bengok-bengok ora kuat kali Gusti Allah kan balekno dhisik balekno rene dhisik durung kuat dhek durung kuat fa inna maqatan sing kelakuan niku latoko ala toko tarana kuat ku maujud lalu kedue abdi alamu farakati ngatasi pisah ing ingsun dhek durung pisah durung kuat cara ngurusi dunia cara bareng karo wong-wong ora kuat. Lah kita kan kebal. Saya lebih kuat dari Abu Yazid. Sakti nomor kopo. Kan orang cinta karo kono. Lagi iki. Memang sakti jenengan kali Abu Yazid niku. Lah masalah ya Abu Yazid medal. Lah kita durung tau mlebu marah yo. Ya ora apa-apa seneng ngejak njaba terus. Dhewe wis kok mlebu kok metu niku gak kuat. Gak mesti kuat ngoten lho. Nah, kita kuat masalahnya apa durung tau mlebu ngene. Jajal kali tiyang niku ditinggal karo wartis karo wong wayu gak susah, kenapa? Ora tau cinta, ora tau dadi bojone kok. Tapi sing dadi bojone niku sing gak kuat, ngoten lho. Nah kita bani rono bani. Karena gak pernah satu rumah, ngoten lho. Nah, niki lek kita pikir ini sangat masuk akal niku. Jangankan urusan Allah, kanca mawon sing wis kadung dadi siji akrab, terus ditinggalno. Mboten kiyat dateng kita. Gak kuat kanca-kanca sakrab menangis. Lu apa maneh karo pangeran ngoten lho. Wis kadung anteng zikir nang pangeran terus karo pangeran di ayo prai, saiki wakan tugasmu rono. Nggih, saestu. Nangis temenan, susah temenan ngoten lho. Niki wis tahu. Lah kira-kira kita kepengin berangkat ora ngoten tok ya. Kepengin berangkat tok lho wis ya. Niku konsepnya mek siji wae. Mek siji tok. Nggih niku syaratnya nggih niku harus aywatina qalbahu ala istihadin wa masyaqqatin. Wah limalil adab. Jadi wajib tautin, wajib mantep
saya siap menghadapi apapun. Saya berangkat mana ke pangeran. Syaratnya mek niku tok. Cara poso ini siap, besok aku poso. Wis apa yang terjadi saya besok puasa. Kayak fardu ini enteng akhirnya malah sini mboten luwe. Tapi nek poso sunat sampean abot. Kenapa? Nah, ora mantep. Ya aku niat tapi sesuk lek ono ya ora mau gale ya gak kuat ngoten lho. Karena pangeran nggih ngoten lho. Ya tapi ya ibadah tapi mengko lek ana rezeki rada anu ya tak prai ngono. Nek ngono ya. Abot ngoten lho. Niku lha sing didhawuhi karo Gusti Allah, alam yakninil ladzina amanu an taksaqulubuhum fi dzikrillah. Apa durung wayahe awakmu budal ngoten lho. Lah durung wayahe kapan maneh wis dibungkus mereng ngeleng ngeten. Wah. Kok nang tengah jalan iki. Kala ba'duhum bakana zalikal waktu lam yaksul lahu kuwatun warusukun fi maqamil farqi. Wis ora tutup ya wis iki liwat 5 menit Gurung koma niki, gurung koma. Komae karek saiki niku. Tapi saiki niku dijane dhewe 10 menit. Nipun niki mawon sak karepe wong ngaji ya. Nggih, Al-Fatihah.